Oke teman-teman, palung kena jala ya. Segini besarnya 3 jari nah iki paling. Ini kok yo mayak-mayak to, gelur-gelur to ya. Napa, Pak? Oke. Pak Enjala. Halo, Adik. Kita sabket kapan, Pak? Esok, Mang. Yo wis esuk kene start ngene. Wesan. Prak yo nilane prak yo kena akeh iki engko. Wis ora tau ka to. Mosok. Dolong ngene iki. Heh. Dicolo. Salah karo bocah kowe mulane wong kuku. Malan. Soale ra ngaleh kok, Pak. Wah, piye iki wae wong sing kena iku kudu manila kok malah betik. Oke teman-teman, aku ditemani Pak Supri yang pro banget. Aku mancing di Bok Ijo, Bono, Bumut Kasar ya, dengan Eton. Nih teman-teman, 50 ribuan. Bismillahirrahmanirrahim, ada ikannya, tau. Langsung gede terlalu kok Gak nanggung-nanggung. Aku yang gede terlalu aku ya, An. Perpesnya aja kaget toh Pak Pri. Hah? Perpesnya aja kaget. Merotol nomor 4. Arang dipancing iki wae ngono iki lho. Ngeri. Ngeri mak iwake. Alhamdulillah teman-teman, ini babon nih ya, dapat babon aku, mantap jiwa. Oke teman-teman, masuk, mantap jiwa babonnya.